Piung. Prat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lembur. Ketok-ketoke. Semen timbang hati. Wis men saiki. Duh semen saidik. Pasir ya saidik. Nyicil. Nyicil iki. Ting. Nah apa? Hah? Inilah. Om Tinos, Om Flores. Arep delok TV tiba-tiba TV-ne rong kena setel. Tinos iki. Sesuk ya. Sesuk. TV-ne rong kena setel. Engko tak setelnya ngangkruk kata guling. Ya? Alang guling Ya. mungkin ulik-ulik ya. Heeh. Bosar. Nggih, penonton setiane teko kae. Tiba-tiba ini ngakrak-krak setel. Lah, Kayak ngarep anu kono lho, Mas. Sementara ini. kayak ngarep kene kan delok ben kok angkruk. Oh, madhep ngidul. Heeh. Yo. Nah, di anu. Oh, delok kangro ya. Iya kerana. Engko nek bengi kan dibalekno nang gak jero. Ora iki. Heh? Ganggu. Yo coba ke tengah-tengah lawang. Ini ya. Ya adalah kayak kono. Nah. Eneng cop-copane. Ini dia delok e. Ya. Ini geser ngene ya. Geser ngene. Ora kok kene ndak bingung. Ben menek oh. Nang dhuwur. Delok TV anune ditata watu arep dicor. TV-ne dile. Kono dhewe. Heh? Heeh. Layar tancep. Karo anu Rio, karo Dikang niku rene. Anu, endi? Iki lho. Maraya. Opo mare opo? Malah ndelok layar lebar ning anu angkruk. Ndelok nek jaman biyen ndelok film. Ya, kena apa? Iki wis Romai Rama barang iki arep konser. Guys. Rondo-rondo ki keduduk. Anggo bayare film kok. Kuwi juga. Lah wong kes bayarane mana jagung. Pinggir malah ngene ya ting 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 ting. Campur sari apa-apa. Nek SCTI Salah senengane kadek. Aku lah ngoten. Filipin ya. Filipin. Filipin. TV-ne saiki ngalih ning anu bos, ning jaba. Malah nadem. Ya gawe ning omah. Apa? Kamu digambare. Pering. Apa kan dikek pring? Sanden yang pring. Oh, anu kono. Anu wonge ya? Wonge kono menak. Kon sanden yang pering. Menak ngono ya lah. Tinju apa? Tinju. Setel tinju. Kaya senengane kadek apa ngono iki. Anu ya belum cinta-cintanya. Film cinta-cintaan. Apa kuwi lho? Kadek kan malah aku ya. Semenane balas ki campur sari kok Itu apik. kaya roro. Iki piye? Cinta-cinta, Cinta-cinta. Cinta-cinta. cinta hanya. SCTI kak opo. Bener nek mak kono manu dhewe. Sinya. Ginya. Duh. Apa ta malah buat setel kartun nih. Kadek. Superhero. Iklan yo. Sopo ora iki.
Romai Rama. Romai Rama Kok kalau lagi tak kabeh. berkelat lampu. Iya kok kok. Tepine ngalenin juga. Film layar Iya. lebar. Ya, aku ya. Oke. Mau pendek di sini juga saya apa? Kowe kerja. Heeh. Oke, lanjutnya. Wah. Lawe apa? Pak tukang. Kuli. Wis klebu kuli. Monggo sing butuh tenaga. Rio ora dibayar apa-apa. Rio mau dibayar. Wong urip kon gawe wedang malah gula bubuhe 3 metu. Wae ngene runyi aja mlok. Aku ora iso nek tahu. Tukang wedang kok ngono. Wis kok. Oh iya. Recoran. Wis jan. Suwe kenane. Sikele. Cerita apa? Tiga lagi sana. Ya. Ini padha. Dikabar ngetuk ngene nangane jere. Yang delingu kan ta? Kepahitan ya. Nyetuk. Rio e pahit, nyedit. Surblok. Alah lah. Kamu tambahi banyu yo. Jan ra pecos tukang kuwi jan. Lah bisa udekan wi ya kene tok engko rong udekan, telung udekan wi. Ora cukup. Wah, coba tadi. Jebol. Kan. Beho ayem wis ning ngarep ya. Kowe ngelak roh tak ceritane nak menggoyem te kekelen yo. Lah masa iya karo apa wi? Iya Potinos karo Polas oh. Lah kan nyetelno TV, lah malah karo jane disetelno wong ngambung-ngambungan tok. Lah tak gumeni wong telu ya meneng ya. Lah mbak Sanu kok kita tak delok kok gane beneke. Wis jane no film apa to? Kurang ajar jane pewarane mlebu kuwi nyetelno apa aku ngono. Apa to? Ya. Kuandel. Parjen channel. Kayak tukang andalan, tukang ngomblak. Jan gak ilok lho. Serit renet kok kenet mandek.
Rano, basah. Iki banyu to, Mas? Kayak banyu. Banyu apa? Wangan. Lah ngene lah patune sak das kirek lho gedene. Iki kudune dianu Jon. Duruk semane ben tipis. Enggak kakeh lho. Iki dadine iki no. Keduren. Lah ben tipis to. Lah lho. Apa tadi gayeng njebo ge? Mbah kok gayeng, Bos? Dila apa? Oh, dila iki Bos datang. Ngerawame. Balas. Itu dari NTT. Ya. Wis tak lanjut ke Bos, begini Bos. Semangat Bos. Salah. Oh, atas ya tadi. Gatin ada? Tadi gatin ada. Kang battle. Siapa? Kira-kira doi sik. Apa toh? Atake kayak gitu Majono kayak plowerok kayak anu ne. Pakai jerek gue. Gak akan ndek mau jenengmu nanti weh. Turu. Turu. Semangat Bos. Mangap apa mangap? Pegel lah. Ditekai kayak gelem nyauri. Dia pegel. Kayak gitu Bos, lagi. Rupa mangga srit. Gila. Jadi niki sih kurang saitik. Olah sak plong, minggu sembene. Oke, Bos. Minggu sak plong. Kayak ditoto. Olah saduan nganggur saduan manjung olah sak. Itu ya mulus. Biar hari kuwi. Pengajian. Ya kita dik sing nom iki ngene nih. Bah. Iso bae. Awas, jinjit, awas, reget, jinjit. Jinjit to, reget engko. Kasih reget engko. Iki ra rugi yo. Wah, lho. Sikil ngerti reget ora. Reget peto. Kel. Dibae kuat ngangkat deh. Loh, piye lho? Apa toh? Ya ben toh.